Oh, kece wali kece sabdo cetak wali gopo ning kalopo sinten to kang lenggah ning tolo saengga ing Cakrawala dipun inturi dening para prajurit ingkang sampun samudya bala lenggah ana ing satengahing Gantara. Iya iki kang jejeluk Mbah Samsuri. Mbah Samsuri menawa panimbuling siksa. Mbah Samsuri mobong dupa dipun obong sumundul wonten ing antariksa. Sumunduning langit padha sanalika. Tuk dengkul tumpang kokro. Mider membah nyuwun dumateng Gusti kang akarya jagat. Mugi-mugi anggenipun jejanturaning sinten menika boten wonten alangan satunggal menapa. Para samudya bala ngebeng cemeki kang sekti mandraguna. Semeti kang gawat kelipat-lipat. Semeti kang sekti ingkang dipun sabetaken gunung padha gugur segara padha asat. Padha sanalika dipun sabetaken penonton padha jero kanan. Sinegek ingkang puring kandha dupa sampun semundul. Samudya para prajurit sampun gemeter gliter kaya dene dipun sambar ana ing burung Garuda ingkang mambar-mambar wonten ing antariksa. Padha sanalika sampun kraosipun anggen Mbah Samsuri sampun ngegep ana ing Bantala. Dupa dipun obong sidagep magegeg mumbra medalaken pusaka ingkang sampun kecepeng wonten ing ajengipun. Yaiku Aji Raga Sukma. Aji Raga Sukma dipun sembarake dening para prajurit dados jlumelanang. Midaring padha sanalika jlonananing padha barbar coba sanalika medal wonten pakarang. Oh,